Aku nemu panggonan umbah-umbah sing estetik wo, hawane adem tur banyune bening wo. Aku nemu panggonan kene iki ora sengaja. Sampeyan enek sing ngerti ora wo lokasi kene iki ngendi? Nek ngerti tulis ning kolom komentar ya wo. Jan panggone istimewa wo. Jane video iki enek cah cilik sing do jeguran ning kono kuwi wo. Kuwi deloken banyune beninge pol. Nek nggawa salin ngono jan auto jembumblung ning kene iki wo. Biasane nek kali rendeng ke banyune buket ning nek iki beninge jan ora umum wo ning kene wo. Kelingan zaman cilik zaman jembumblung ning kali enek apa sing kali ke wo jenenge wo. Penak-penak jembumblung enek si kuning berlayar walah wo sing kicat-kicat ora umum. Tok enek zaman saiki jembumblung ya aman dari hambatan wo. Masalah sing ngetap ngono ki saiki ketok wis dibuang pada tempatnya wo. Nek zaman dhisik ya gur ning kali kuwi gek pepere watu ya wo. Indahnya zaman dulu wo jan wis ora iso diulang meneh. Umpama rak diulang ora apa-apa de wo men disisil letek-letekmu. Ya wis ya wo ngono ya wo. Sekian info hari ini wo. Pareng.